Hah, niki kula tanjake ingkang jenengan antu-antu. Menika Mbak Niken ingin nyanyi dulu. Setuju napa ten? Ben jenengan mboten ngantuk ngoten lho nggih. Nggih, kan bakul es teh kan. Nggih. Tasih semangat nggih. Ayo to Bu, semangatnya mana yuk tepuk tangan yuk tepuk tangan yang meriah. Oke. Lah ngoten lho. Seneng napa seneng dalu menika? Nggih, didongake mugi-mugi panjenenganipun Bapak Komarno dalah Ibu Jumiase pinaringan yuswa panjang, rejeki kathah barokah Allahumma. Amin. Nggih, sumangga dipun tanjaken menika pesinden ingkang sampun kondang kaonang-onang, menika sinden ingkang wow luar biasa ayune. Siapa dia? Yuk kita sambut. Aku lagi ketemu momonganku si Toy, siap-siap mental gitu. Yuk kita panggilkan Niken Salindri. Asem. Urung mari.
Laku ang. Sakit. Sakit. Lagi dibenahne kok. Eh, ade kan korban toh, Mas. Ya toh, ade korban toh. Kudu golek korban selanjutnya. Iya, iya. Ya. Engko lak perlu sidin-sidin dijewekuk ning ngono kabeh. Ben. Aperi ya kolokan. Kita lanjutnya Mas. Aku mau kerasa loh Ken. Ken nyengkel yang moyong koro. Mayang koro? Ayo mayang koro. Awannya kok rapi nanti bayar tenang. Dilanjutnya bariki gendang duet karo pesinden cilik ya Mas. Ya di sih asik. Ben mari sih. Mas angker mau di sih. Aku malah ngerasa nih ngenekin gunan murah penang. Enak murah? Murah? Lah mencele ya. Lepas ngelajar. Nah gue ngomong sih. Gue akbar ini apa-apa nih. Gue nih akbar ya cek. Tak tahu apa nabimu. Nabi cek. Gue kulek weh serah tau gue kulek. Wes wes. Witeng. Ya. Kadikan apa. Kita
Iki sita rong mare mbok jegluk nene arepe. Adek kaya wayang Antareja ambles bumi. Iya. Antareja ambles bumi. Heeh. Iya, Nak. Nek kesehatanmu iki dijaga. Tisu dong. Andene njaluk tulung aku, Pak Jan. Ya. Mimi dong. Aduh. Mimi ndi iki? Jaluk mangan, Nak, grujuk bae. Hah. Yo, orang pintar ngono, adab entuk ya. Dadi lek pas wayahe ngombe ngono kuwi ya seger nek kan ngombe ngono ya. Ah, ya. Dadi seger tenan. Dintakne dadi lek apa-apa ki dalah kan lagi tas linggo iki. Nah. Tantane ngadegmu ya. Ah. Loh. Lah ngadege ka? Wis larang se, wis dirace, tangane ditata. Kesokane ngumpul ning irungku, Mas. Irung kok duduh irung ayammu. Irung apa sego? Ya ampun keringete, aku ki lek karo kowe kurang elek piye to, Ken? Ngono lah mu ngejak aku ambles bumi ya sik to. Wes. Alhamdulillah, sudah ya. Urung. Ya iki ngaturke donga sik, Nak. Masya Allah, Mas. Sing mirsani Masya Allah tumplek-plek ya, Mas, yang ngene iki ya, Mas. Wis poko senenge karo campur sari Mayangkara karo Niken Salindri, ngono. Heeh, iki acarane apa, Mas? Acarane siji ya kuwi tasakuran kitan kaping pindho ulang tahun yang ke-12 tahun. Acarane loro. Iya. Dadene siji pengiritan berarti wae. Ya ora. Maksude ulang sing sunat lek sunat iki wis biyen. Wah. Iki kari ngerjake dibarengne karo ulang tahun hari ini. Wah, ya semoga jadi anak yang saleh. Terus berbakti kepada kedua orang tua. Ya. Tambah pinter, tambah segalanya. Ya. Terus migunani tumrap bangsa lawan negara. Amin. Aduh. Beh. Wekis sindian kondang, pandang sindian obo.